Pandom yuk kumulunging soto soto Kurawa kembahku nggih wangunipun menika rawuhipun Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken pambagya panakrami mugi kunjuk Koko Prabu nggih Yai sami ajib sampun kok tampi mugi dawuh sami-sami wah dilideng resna Kakang lan Baladya Kakang padha becik yo pengestune si Adi Raharja tekaku. Ya, Adi Kuruda entuk pangestu Raharja niskala tekaku Yai. Wonten wigatos pundi ketingalipun sumengko pengawak Badra Koko Prabu pola dalah inggih Yai sami aji estunipun mekaten. Ngaturi priksa Bili Negari Ndrawati dinten menika dipun bedah Nalendra saking pusar bumi. Jejulipun Prabu Naga Bagindo. Wah, sekti mandraguna prayoja ing jirit palugon. Ngantos pusaka kula Ki Rajah Caka dipun mangsa dening Patih Wisnunggana. Wah, ya Yai Werkudara nenggalaku diuntal dening naga sekti kuwi. Wah, banjur karmu saiki mengkene ya Werkudara lan Janaka Siraja dikayan enggak papakno Nalendra saka pusar bumi ya aja melu-melu ijan jae. Bagus klumar-klumur sapa iki? Saturing Maduka Raden Janaka kowe sapa? Nalendra saka pusar bumi. Aranku Prabu Naga Bagindo. Nggih Ratu Ndrawati srimbunge. Ya bandane tangkemmu. Ayo.
gandeng ana ratu Pusara Bumi. Kudara. Wah. Gendang ditambani rasa ndak tak tekon ditambani. Lho piye to? Gendang ditambani kok suaramu saya cilik. Lah. Oh, lah dah kurang ajar ndang nyang prapatan ngono golek jenang prapatan sambi kono. Ngerti men mungsuhe ngerti pengapes aku diantem pupuku njen metu kucinge sak porong gedene kaya ngene. Kok gedhe men sak porong padha karo ndekmu. Wah, wis rasa dadak guyon. Lan ditambani iki nyo, tambani. Oh, ndi tak wenane iduku. Ah, mari. Lan dadak sun barang wong tuwa. Sungguh dolok wae. Kowe ndang maju, wegah. Ora ndak diantem pupuku ya mung nek kenek pupu nek kenek nggo tengahe pupu ora. Lah dalah. Wis to. Dimas Arjuna kula wonten dawuh. Siadi ya kalah. Kula inggih kawon Koko Prabu. Ya niku tak goleke mungsuh iki kok sisih kidul kae kok ana Tejo manter sak sada lanang kuwi mbok merono Satria kang mentas tapa yang tak berpengani mbok dadi jagoku dina iki ayo diadu. Iki mau ana cahya sak sada lanang manter. Ana Nalendra anyar katon. Mengko kisah anak sira iku sapa kang dadi jejulukmu? Inggih mlajeng andika ndangu kula. Kula inggih menika namipun Prabu Dewa Luar. Jeneng sira Prabu Dewa Luar inggih papan palenggan kula inggih menika Silakanda karo Binangun. Paduka Nalendra saking ya ditepongake marang aku Nalendra Ndarawati Prabu Bathara Kresna ya aku Raden Janaka wonten mikatos menapa Sinu Prabu Sri Bathara Kresna tekaku kene aku mung bakal minta senjata pitul marang jeneng sira rene negara dibedah Nalendra saka pusar bumi Prabu Naga Bagindra mula aku mbok yo njaluk tulung marang sira sirnakno tundurna singkirna Prabu Naga Bagindra. Inggih menawi tetela mekaten boten langostaken dhawuh kula menika nembe lampahi topong rame. Tegesipun kula badhe inggih menika suka pitulungan dhateng sedaya nandhang boten nanging seping pamrih rame ndamel. Ya ngono syukur inggih apa-apakno kisah anak ngestaken dhawuh.